Jadi ini termasuk penyebab-penyebab dan ghadabi Allah Subhanahu wa taala. Lah kersane Allah Subhanahu wa taala ben boten duka, ben gak ghadab. Niki sota kosir. Niku singgarai tutfi'u ghadabar. Mergane nek wis kena ghadabi Allah Subhanahu wa taala, dawi Imam Syarani rahimallahu taala, fala yardahu anhu abada. Ini susah. Kalau orang harus kena ghadabi Allah, berarti maknanya pun berhenti ridhani kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu terus kakdu ridhani Allah ta'ala, ya Allah. Malah ini mumpung tersih wantan kesempatan kita usahakan ngih ya Allah bin orang untuk ghadabi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara sodaqatus sir, sodaqah samar sing ditakbirakan teks tunggalipun dawuh neko warajulun tasoddaqo bisoddaqatin faakhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh. Jadi wong sing sodaqah sir, sodaqah kati samar itu digolongno wong pitu sing angsal aup-aupan wektu gak ana aup-aupan kecuali zille arasy Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya begini, sok niku badhe wonten dinten sing wong ngalami kepanasan. Sak panas-panase hawane pun banget ngelake nggih. Iku wonten pinten-pinten golongan yang istimewa. Usume wong gak entuk aup-aupan, kiambake diaup-aupi kali Allah Subhanahu wa taala bi arsyillah Subhanahu wa taala. Sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu. Jadi wong pitu. Jadi statusipun betul-betul sekadah. Di hadis ini disebutkan 7. Setunggal imamun adilun, pemimpin sing adil. Mun sering jadi hadis niki kula terangaken, tapi niki munasabah kali masalah niki mboten napa-napa kula wong sulit. Setunggal imamun adil, pemimpin sing adil. Adil saestu kalih rakyat adil, kalih sing dipimpin adil. Mungkin kalau kita ngasih contoh paling gampang kata Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kata Sayyidina Abu Bakr, ini Al-Khulafa Ur-Rashidun, ini setuju adil. Betul-betul saya betul adil. Anda coba nih orang jadi pemimpin itu begitu. Maksudnya ya apa begitu nih ku? Terus akhirnya ke adil betul. Mulanya saya adil ini krono abad ya. Krono abad niki pahalane kathah. Ganjarane luar biasa. Iku setunggal. Nomor kaping kalih wong lanang. Wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Wong sing atine ta'alluq kali masjid. Medal ile masjid meneh. Salat mesti di masjid. Pokoke kangen terus tekine masjid. Mboten cuman nyambangi kono-kono ya iku nak Jumat tok mboten. Mesti dia apa iki isih apa enggak mboten, tapi tiap hari al aqal khamsa marrat. Niki kalbun rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nomor 3 wa rajulani tahabba fillah ijtama'a 'alaihi wa iftaraqa 'alaihi. Wong loro sing asia-sian karena Allah Subhanahu wa taala. Kumpuli kerana Allah, pisah nggih kerana Allah Subhanahu wa taala. Niki pun. Jadi kumpul ya kerana Allah, pisah ya kerana Allah. Maksudipun lillah ini terus mboten nanti putus. Jadi orang li ajl ad-dunya mboten kerana pangkat, mboten kerana niki. Termasuk emeneh wa rajulun da'atuhum ra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqal akhafullah. Wong wedok dibonjak
wong lanang wa rajulun ja'atuhu imra'atun wong lanang dipencet wong wedok sing ayu sing duweni pangkat dijak zina. Tiba-tiba wong lanang niki jawab, aku dino Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, niki pun berarti maknane wong niki afif wiki boten purun maksiat boten purun duraka. Terus wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Jadi wong sing sedekah sir sedekah kanthi samar saestu sampai samare ibaratnya tangan kiwone gak weruh apa sing diinfakno karo tangan tengene begitu. Termasuk meneh warajulun zakarallaha khalian fafadat aina. Wong lanang sing zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala terus mripate terus nangis wedi teng kene Gusti Allah, wedi teng ancamane Allah Subhanahu wa taala. Perhangeka mboten cuma niki tok, teng hadis itu dipun sebutaken Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala adun tinggini syarah muwatta Tanwirul Hawalid nyebutakan pinten-pinten tiang engkang angsal dhil yaumala dhila illa dhilu kemudian dipun nadamakan jenengan sakit meresani mungkin tinggini syarah muwatta kalau kepingin. Dan Alhamdulillah para ulama niku wigati sangat ngumpulaken tiang sing gada keistimewaan mboten piro mboten terus amal-amal sing langgeng milih ganjarane terus kaya tingine hadis idza mata ibnu'a tam inqadha amalu dikumpulno kan bukan niku tok terus amal-amalan sing gare mlebu surga dipun kembalaken kados ing kitab tamamul minnah bil khisalil mujibati lil jannah mboten. Jadi kersane kita-kita sing awam itu niki enak karena delok gak usah goreki. Mereka ini nak hadis-hadis ngotong kan goreng kok jadi ngotong. Dan kitab sing ageng-ageng kadang kita ini ngotong semerla, ngotong kadang kita api. Lah pula ini termasuk min fawa iti ta'lif faedah yang ngarang niku gampang no ngotong niku. Bener setuju ngotong. Tapi kan ngumpul no konti-inti niku nggih, mboten gampil begitu. Nah jenengan mboten gadah mutolaah pengalaman sing luas jadi cipu kan dibahas apa kan gak betul tekan ini lah tapi cipu no kaya ulama kok ini kok ini kok ini tek jadi jenengan tinggal mojo tinggal mangan jalan seperti kalau tiang masak ngerti niku mah tembuti-buti bumbunya wonten tapi kan gak iso kerasa ya lah jadi lah wonten mulanya ketika wonten ulama ngarang kitab niku masya Allah falahumul jazaul awfar min Allah subhanahu wa ta'ala keradan haula yuhawilun taqrib al-masail usaha gampang no masalah mayukadimun al-masail tinggini tiang-tiang karek ngemplok ay rojawani walhasil ala kulli halin sing paling api sodakotus sir meregeni sodakotus sir tutufiku khudobarom kalau sering matur dan panjenengan kriyin zaman neporo as-salafis soleh kadah tiang sing remenane sedekotus sir. Kadah. Jadi sampai bingung tiang sing disedekoi itu bingung-bingung iki kondi. Tahu-tahu kok wis ono jero lawang, dilebokno begitu. Jadi iki sing gawa sapa? Mboten semerna. Apa mboten niku namine pun sedekotus sir kata ceritane Sayyidina Ali Zainal Abidin. Subhanallah mboten ketahuan blas niku. Sedekotus sir terus. Ketahuannya wis kapundhut niku. Lo ngerti nih bongong dulu kok Sayyidina Ali Zainal Abidin kapundut kok terus gak ono sodako ano berarti sing sodako tiap hari itu sing gak ketahuan nih itu tiap hari sinten Sayyidina Ali Zainal Abidin pinten mi'atu baitin 100 rumah di sodako isir tiap hari subhanallah jadi buatan kepingin dilem juga gak kepingin apa-apa memang kok hati wis dia ngerti. Nak sodakoh itu bukan kanggo kepentingannya wong sing di sodakoh itu, tapi kepentingannya dia ini. Kepentingannya dia ini, mereka ini
Cerano nyelengi lajen. Betul ical, dipindah tempat begitu aja. Mungkin di titik tinggine A, akhirat. Lah nopo kita kandak-kandak no. Wong niki kabeh krono kepentingan kita dhewe pindah tempat begitu aja. Justru kita kudu alhamdulillah kok isih ana wong sing gelem nrimo. Cara gak gelem ya apa jalane kan nggih susah. Kados mungkin tinggine akhir zaman niku tiyang bingung betoso takoi. Mergane al-amwal fadat. Harta niki mumpun luber. Jadi kapan gua ngapain sedekah? Karena sing gelem nampa nih. Kok ora winginane jare ngoten. Nah saniki kan mboten tese oyo-oyoan. Dadi niki jaran akhir zaman nemen maksud kula begitu. Mangke nampun parek dina kiamat mboten wonten tiyang sing purun nampa napa sedekah. Fa inna sedekah tasirtu fi ghadabir rabb. Niki gedhik nyinggung-nyinggung ghadabe Allah Subhanahu wa taala kula kepengin matur gedhik. Kodabi Allah Subhanahu wa ta'ala niki sing paling medeni. Boten wonten istilahipun tiyang sing saged nolak teng kodabi Allah menawi Gusti Allah mursaaken kodab. Jadi kalau Gusti Allah niku pun duka, ka ana sing iso ngalang-alangi, boten wonten sing saged nolak. Jadi amalan-amalan saya nikulah sing garai Allah Ta'ala boten kodab, garai Allah Ta'ala ridho. Mulane ghadabi Allah Subhanahu wa ta'ala kita kudu semerang penyebab-penyebabe. Intine sedoyo kemaksiatan itu minangka penyebab ting ghadabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksiat cilik, maksiat gede, kana bijani. Kata Siti Terangno kali Siti Najaf As-Sadiq radiyallahu ta'ala. Jadi kadang masalah itu sepele sekali. Satu kalimat takkanya merujul di kalimat la yubali biha, tapi tiba-tiba fayahwi biha ilanar. Jadi kadang ngucap sak kalimat tok, tapi krono kalimat niki gak diridhoni Allah, mungkin dadi nang gelore yang mbak langsung melepun roh. Jadi satu kalimat. Dan lainnya juga begitu. Kadang-kadang tasarruf, nggih. Tasarruf satu kali tok penggawean sing boten kena langsung dadi ghadabe Allah Ta'ala mungkin sangat. Karena kiambake terus tok ghadabe Allah mata ala su'il khatimah. Auzubillah. Dan satu kalimat tok dadi su'ul khatimah. Mulane lisan niki kudu saestu dipunjogo. Jari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, hadha alladhi awradani al-mawahim. Laisan niki senekakno tinggini tempat-tempat sing rusak. Sehingga jina rusak itu. Jadi namun bahas masalah ghadabir rabb, niki kita kantun tafakkur singkadah. Maksudnya begini, kita niki mulai balik atau sama niki, corokin itu, dosone dewi niki pun betul sakit banget kadai. Perkara nak sebanyak kadai kan orang lain gitu. Dia nak bagi sisi dulu kita isong hitung. Tapi kalau sudah kebanyakan ni pun betul saya hitung gitu. Badi mikir di maksiat bian, orang sing wigil, telung di mana ni kita lupa. Lengok tadi pun nak tumpuk. Kalau kita ni kita betul asar rahmah lan maghfirah minallah subhanahu wa ta'ala. Jadi ni ghadab Allah Ta'ala. Nas ghadab wallah kita mutar atas. Kita kalau tafakur ngeten iki paling tidak mungkin kita sakit nyuwun sepunten dumateng Allah. Taubat dumateng Allah. Mergani babu taubah la yazalu maftuhan. Pintu taubat terus terbuka. Allah Ta'ala yabsutu yadahu kersane napa liyatuba. Allah Ta'ala nampi taubat wong sing musi fi waqtin nahar. Allah Ta'ala yabsutu yadahu fil nahar liyatuba ilaih al-musi fil lail. Jadi Allah Ta'ala menyiapkan kantun kita ini mau dan tidak. Gelem apa enggak wangsul jumatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya begini, ojo sampai ngeremeh no duso cili okoyo opo. Walaupun ngerasani no uang sedikit pun kalau bisa jangan. Sedikit pun jangan. Mereka kita ini enggak tahu. Tahu-tahu tak kalah merasa ni wong tek. Jadi nunggu tapi Allah ya Allah.
sing susah moto, meripat. Meripat juga begitu, harus diremo. Mboten kenging didamel nglakoni maksiat delok perkara sing haram. Kita enggak tahu. Engko ndang pas delok wong wedok cedhet-cedhet pisan wae gak ono 5 menit, ndadekno godhobe sinten? Allah Subhanahu wa taala. Apa meneh sampe nyuwun sewu. Jiwe cawe itu, gandeng cawe itu, atau nyuwun sewu sampai salaman karo wong itu sembetul nonton hubungan mahram. Iki kan haram. Sampean salaman ya. Kali wong itu sembetul nonton hubungan mahram atau wong itu salaman karo wong lanang sembetul nonton hubungan mahram lan mboten suamine. Niki haram. Nak mengerti haram aja diterus-terus nah. Takut ini nanti menjadikan ghadab Allah Subhanahu wa taala. Walaupun jenengan dijak salaman pas riyadin pas niki jenengan jawab, ngeten mawon, Bu. Kasakit ngeten mawon betul sakit. Atau jenengan dengan bahasa yang halus pas riyadin siap wudu terus, ngapun ten kada wudu loh. Kasakit. Jangan sampai jenengan gada pikiran, ini kalau saya enggak mau ini gelo ini. Jenengan gelak no wong, apa gelak no tengku si Allah. Nah kan paten, ini syariat. Kita buatan kena, nyeleneh-nyeleneh. Syariat lahir begini. Buatan parang nih, buatan. Kalau kita sudah terlanjur dulu pernah, kita sekarang minta maaf. Mata Allah kan enak nih tengku. Saja tiba ini pernah. Ngoten. Jadi gak terus ngoten-ngoten itu kadang dianggap sepele. Tapi itu kadang akan ngodobe Allah Subhanahu wa taala. Apa mana bagi dia yang saya nantang? Sabdo ya, aku jadi sewer dulu, awas dulu ya. Orang kok masalah ngono? Orang masalah rusak sekarang, yuhsya alaih su'ul. Wah, bulan ini wangi baru kakramat. At-tabarruk hadha la yakunu illa fima ahalla Allah. Kalau barokah ini lah nganggu perkara yang dihalal karo Allah. Nah, perkara yang haram, betul mungkin tabarruk. Nyuwun sewu saat ini, wonten wali min awliya illa subhanahu wa ta'ala. Uyo kan gini najis kan, wong mboten nabi kan najis, kotorannya gini najis, mosok terus menjenengan umbi tabarukan, gini mboten bareng mergane ini gini najis, lain kali ketika gini nabi mboten najis di umbi kali Sayyidina Abdullah bin Zubair mboten masalah, mboten najis. Nah surusan kan gini nabi ini, itu mana gak ada sing najis ini gini, mboten sing najis. Nah, saya gini jenengan semerang, wah ini keramat ini. Lah ibarat keramat iki lho ngeten iki kita tabarukan tapi tengene perkara sing mboten najis sing halal kepengin tabarukan kali ulama kali para aulia ana carane jenengan ngaji nggih ngaji melu mandang wajahe jenengan khidmah padha kudu usah ngubi-ubi ngoten maksud kula wonten cara kalau itu lah iki benten tengene khasyah bajuri dipunterangaken. Kalau itu ni wong wali utawi wong soleh, jenengan boten kiku, jenengan umbi boten masalah. Mereka ni keharuman yang umbi itu ini dikoyiti ketika si umbi cici. Kalau enggak cici, niki hukumnya boten haram. Misalnya jenengan kada istri gak jarak lho, itu ni bojo sampean kok mlebu lho. Nggih boten haram kan? Lah boten haram. Apa meneh? Itu ni para wali min aulia illah. Jenengan remen di itu ni. Mulanya wonten tahnik, wonten niki, wonten masalah. Karena itu bukan syekh yang muharram begitu. Tapi kalau syekh yang muharram ada, la barakata, wala khair fihi. Tidak ada kebaikan untuk wonten barokah. Wong jelas haram. Perkara haram, perkara barokah. Wong barokah itu artinya ziyadatul khair, tambah kebagusan. Kebagusan terbukti ketika perkara niku napa? Haram. Jadi maksud kula perkara sing haram, jelas haram in the syariat Islamiyah. Niki ojo sampai tiga kegampang. Maka ini kadang nekak notin ghadab Allah Subhanahu wa ta'ala min haithu la tash'ur. Kita betul semerap, betul rumongso begitu. Nama mahu lagi ini. Betul cuma masalah demek wong wedok atau ningali wong wedok. Kulluhu. Karena kalau ngomong kita ini Bani Adam khata'un. Bani Adam ini bukan masalah. Kita kami Bani Adam. Betul nonton si Bani Sopo ini. Alhamdulillah Bani Adam setuju. Tapi delala dinas teks hadis Bani Adam khata'una. Bani Adam iku akeh lubuti. Kanjeng Nabi dawuh nganti silat mubalaghah khata'una mboten pakai muhti'una mboten
tapi khotok. Khotok ini kemana nih? Kata salah. Jadi kadang saubah kita salah nih. Karena kita nih betul-betul mari. Kecuali saya nih tobat kepada Allah. Lan hukumnya memang tobat ini wajib loh. Jenengan ngakhirno tobat ini dosa meneh. Misalnya kayak ngerti nih kita dosa. Ngerasani wong. Terus boten dan tobat iki dosa meneh. Jadi at-taubatu wajibatun fauron, langsung. Nah iku wajib kok boten dilaksanakaken berarti jengene boten nglakoni kewajiban. Boten nglakoni wajiban berarti dosa. Nah niki lek numpuk akhire nana dipikir menane sebagian aulia waktu mujahadah, waktu sulut kiamba ini ki carane ngeten. Tiap api maghrib niki iling-iling nopo sing dilakoni mulai tangi turu. Jadi mulai tangi turu diiling-iling tiap hari. Aku mulah opo. Nalika niki apa imut ngelakoni keapian, muji dem Allah, syukur dumateng Allah. Tapi nalika iling mau maksiat, jam 10 maksiat, jam 11 maksiat, langsung cepet-cepetan istighfar dan tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku dilakoni tiap hari. Akhiripun moro berkurang antos sakit kiamba ini ki boten maksiat dumateng Allah hatta soro minal abdal antos dadi wali abdal niku. Qala nabi kujingene watu do'afu ala sadaqatil alaniyati bisabina difan. Jadi sadaqah sir niku ganjarane tibake lakon kathah tinimbang sedekah alania. Sedekah sing terang-terangan ya artine terang-terangan sekirane wong liya roh begitu. Kajek pinten 70 dikalan dikalan apa 70. Kita niki seperti orang dagang punya rosil mal dan kepingin padi. Kalau saiki jenengan gadah rosil mal gadah modal, mestine kan kepingine padi kathah. Lah saiki podo-podo sedekah. Saya ini ganjaran sitok isam ini. Kan mesti kita milih sih kan? Ayo, itu caranya dengan sodakoh digawe nopo, digawe sir. Mulai ini kok dengan sodakoh di masjid utara di pondok. Bukan usah pesen, ting takmir. Buat diumum lo ya, gak usah. Semenengai, bismillah. Kita khusnudon. Buah niku digawe nang masjid, buah sing nampa dilalah gak tepat. Penting kita wis nempakno teng masjid kan begitu. Wis tepat teng masjid teng iki. Salah mriko upamane keliru tasawuf maksud kula begitu, tapi insyaallah mboten salah. Wis maklum niki dilebokno teng kotaan masjid. Wis mosok perlu kita harus diumumkan wajar. Walaupun dengan niatan ini begini wis sing ati wis gak usah lah. Nggih, wis gak usah lah bismillah. Gusti Allah Ta'ala pirsa. Mboten perlu kita niki cari nama, mboten perlu kita niki. Kecuali mungkin bagi tiang yang sudah kuat bener atine. Mboten riak, mboten niki lan duwe tujuan sing sae. Tujuane apa? Yaitu wong liya ben niru tekene ki ambake. Lah niki benten meneh. Niru ben niru. Kadang-kadang kadang-kadang wong niku mboten kurut. Kecuali saat ini sing dadi pengarep niku ngurui begitu. Misalnya iki jenengan kumpulan kali para panitia pembangunan. Iki anggarane sekian iki. Niku nek jenengan mboten ketokno sekal ono sing ketokno. Ya wis ditata sik atine dan diniati muga-muga iki dadi panutan kan dipanjingan wong liya nurut lan niku baru. Tapi gini ku jogon atine. Mulane sedekah sir niki luwih apik kranten selamat saking riya. Riak niku al-amal li ajlinas. Bahkan cara Fudil bin Iyam terkul amal li ajlinas riak wal-amal li ajlinas syirkun. Jadi ninggal amal krono wong niki pamer, amal krono wong iki jengne syirik. Wakilahumah syar kabeh elek niki betul-betul sebutan elek. Jadi sampean ninggal amal apik enak karo wong iki wis riya. Engko sampean ana pokok nglakoni ngene. Waduh, mumpung ana calon mertua bendro. Ngeten iki isi syirik. Dadi repot pun. Al amal li ajlinas syirik, tarkul amal li ajlinas riya. Jadi nak ngoten sedekah sir ini insyaallah lebih aman. Ya aman sange riya. Wong aja gak ada wong roh. Lah nek wis kondo itu namanya mboten apa? Sir.
Olane keranten iki luwih aman saking riya, sedangkan riya niku ngrusak ten amal, olane lebih afdal. Dan berarti amal nopo kemawon secara sir itu lebih bagus daripada amal terkenal. Salat sunat, qobliyah, ba'diyah. Niki kita diruki kabeh kali Kanjeng Nabi. Nak nglakoni salat-salat niki prayogane teng kene omah. Kanjeng Nabi ini kan ngerti di titik hadisnya medal sangin dalam sing bagian komat semerap Kanjeng Nabi medal langsung ada komat. Ada apa kok orang nunggu Kanjeng Nabi kok beli asik? Nggih, kerenten Kanjeng Nabi sampun sholat wonten ting lebih tenda dalam baktiai Kanjeng Nabi juga ting dalam. Ada apa kok diatur kayak ngoten sunat-sunat ting dalam? Nggih, kersane niki tiang-tiang niru lantiku lebih aman sangin apa? Ya, lan malih kersane omah niki boten kados kuburan. Jadi kalau punya rumah ojo sampai koyok kuburan. Gawe salat. Syukur-syukur didamel ngaji. Nah, jare bagi mewon nggih. Iki kabeh niku Allah Taala tapi iso dititeni terus e. Emu titikan nek titik. Jadi nek omah niku dawuh ngoten. Kok sering digawe ngaji? Insya Allah turunane mbok anake mbok putune kok ana sing alim gitu. Mulane rahasiane kiai-kiai sepuh kriyen kapan maca ihya teng dalem. Mesti daleme iki digawe ngaji walaupun cuma satu kitab. Mboten cuma teng musala tok, teng daleme dibagi. Kersane begitu. Jadi kaya satu titik kapan omah iku digawe ngaji, mulang kitab itu biasane putrane mbok putune mbok kok ana sing alim. Omah kok digawe ngaji Quran terus, digawe ngelarar pucuk-pucuk niki. Insyaallah mungkin turunane ana sing hafal Quran ana sing niki. Iku titikane begitu. Terus dawuhe nek omah kok biasa digawe nonton TV. Ya, terusane terus nang yamba. Mungkin mafhum sanget itu. Lah niku kare niku dawuhe ngoten, titikan jare. Mungkin bener boten wonten hadise, tapi biasane nggih ngoten ku sunnatullah subhanahu wa taala. Mulane nak jenengan gada omah niki kudu sing hati-hati. Mendak ngoten niku gawe ibadah mawon, gawe maca Quran, gawe salat gawe niki mungkin insyaallah lari sing lahir teng omah niku. Bocah-bocah sing metu teng omah niku insyaallah sae begitu. Subhanallah. Tapi nak pun disukani hiburan, seneng-senengnya nggih karek saterus. Jadi jenengan karek milih undi begitu. Karek boleh pundi apa milih yang awal nopo milih ingkang kedua wonten ting setunggalipun kita Masya Allah. Bismillah ting setunggalipun kita karena ini pun setunggalipun habaib bangsane al-khirib niki tipun terangkan berkata niki kok bahas omah niki kalau kerti tambah itu terangkan. Jadi memang wonten dungo atau wacanan sing kersane omah niki barokah begitu. Lan donga niki dipun waca saderenge omah jenengan tempati sebelum jenengan tempati kirang 3 hari. Doa ini dibaca pagi dan sonten ping telu begitu. Cuman kranten lumayan dawa nggih setengah lembar kula mboten hafal. Jadi mereka ini wonten macam-macam, wonten ayat Quran ini, wonten tuma ini, wonten ini. Tapi ini kayak alhamdulillah, kata sekolah pun ngerasakan kiam pak. Wadal omah pertama kulo usahakan kan moco beberapa kali dan tiap pondok badi saat yang tinggi ini kamarnya bocah-bocah kulo kan mau usahakan bahkan kadang saat yang bangunan. Ini alhamdulillah ketahui barokah saya itu. Kalau nak ngerti barokah itu kan omah damel tempat kesayangan kan begitu. Alhamdulillah mboten nate lepas saking tiang ibadah maca Quran ngaji 24 jam gantian. Damel santri damel niki dan iku syukur alhamdulillah mungkin barokah itu niki. Ane nak sakit jenengan badin damel griya badin nggene baca doa niki dengan yakin dan itikad. Insya Allah niki mungkin paling barokah kersane omah niki bener-bener tempat kesainan mboten tempat setan. Begitu. Kalau omah sudah jadi tempat setan, auzubillah. Niki wonten setunggal kisah.
cerita. Nggih niki sasta. Wonten cerita jadi semerap ya Mbak. Jadi wonten setunggalipun habaib saking Lumajang. Niki gadah putra, gadah putra. Putra niki mboten sakit napa-napa. Sakit mulai alit, lungguh mawon mboten sakit. Tapi aneh bocah cilik niki Habib niki banteng. Masyaallah mboten sakit napa-napa. Lah niku kapan dijak mlebu teng omahe wong nggih nyuwun sewu sing ati mboten kenang ngoten wonten napa-napa wong sekecantos. Tapi ketika dijak teng ngene omah sing biasa ditempati ngaji atau niki niku guyang-guyu begitu. Seneng guyang-guyu aneh pokoke niki. Jadi ngertos mungkin bocah cilik niki ngerti roh malaikat roh apa wallahu alam. Wong mboten sakit dawuhan bocah cilik niki sakit. Tapi kapan ditokok tinggi nanti yang apa mana sih masyur orang ibadah. Wah, ini aku mumpun wangis buatan sakit tinam. Dijak medal, menang. Tapi nak dijak tinggi nanti tempat-tempat omah sih kewin ngaji ini. Iku nguya, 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 terus. Wong tuanya gak bingung, roh apa, bocah ini begitu. Subhanallah, ini aku bocah sih resik kan. Buatan gak ada tusuk, buatan sakit nopo-nopo, sakit nih. Subhanallah. Jadi nak buatan memang omah niku benten sing didamel ngaji kalih mboten mulane lha ja'alu buyutakum kuburan omahmu iki aja dadekno kuburan maksudnya apa apa berarti artine gak oleh digawe mendemanjet mriku maksudipun aja dadekno kuburan niku ora digawe ibadah suwung kaya kuburan mboten wonten sing salate mriku mboten wonten niki kala nggih kapela jenengan ngrasakaken makin sakit hubungan karo sedaya korekan potongan kopi kata iki termasuk tujuan kula nyepian wonten kesaenan kersane napa antum-antum keberkahan sapa ngerti terus dibaca nang iki barokah kita melu untuk kecipratan keberkahan ya begitu wonten kok krono niat napa kula dhewe putra antum nek mau sampeyan teng mungkin wonten nang pirto kata dan amalan itu kan diwaca istilahnya pedi tinggeni begitu jadi paling selawasnya satu kali begitu mboten tiap hari. Kala nabi kujingine haa wala tajak. Lah riak niki pun jingine riak amal krono manusia niki gak ada rusak amal. Artinya rusak amal orang kok secara fikih niku jadi bantal mboten. Jadi kan sholat pun netepi syarat. Rukun komplit, syarat komplit. Tapi krono manusia niki sholatnya jadi kan sah secara fikih. Lalu niki artinya apa? Mufsid amal, mufsid tingganjarane amal. Maksudnya amal ini terus ganjaran ini betul-betul. Lah niki wonten masalah ingkang juga perlu kita ketahui tapi niki jangan sampai ndadekno kita sembrono utawi gegampang. Syekh Ismail Al-Yamani iki punika salah satunggalipun ulama mufti Syafi'i ya teman-teman. Masya Allah rajul allamah kabir karena ini kata. Panjenenganipun dipuntang keleti. Nak wonten tiang misali bangun masjid utai musola. Tujuannya pertama gak lillah pamer. Tapi sifat pamer ini kan kadang mboten langgeng kan. Pas bangun pirang dina begitu setelah itu kan sudah kan. Tapi masjid kan kenyataan dalam intifak terus. Wong salat yo ono terus mawon. Lah iki ono apa kira-kira mosok terus ora entuk ganjaran belas iku ya apa? Syekh Ismail jawab ketika pamer ilang insyaallah mboten ganjaran terus itu. Jadi jenengan bangun masjid saat ini pamer rong dino tersih pamer saulan tersih pamer kadang ini orang yang tadi aku abad kan sungguhnya abad aku duit gede kan? Tapi subhanallah setelah ini jadi kan pun badan murus tetap tinggal di uang tinggal ibadah jadi saya isma insya Allah tetap untuk ganjaran setelah pamer ini hilang nah ini gini alhamdulillah lumayan mereka ini amal-amal kita roto-roto kini nama riar jadi ini Imam Sya'ron ini atau salah setunggalipun ulama salaf la yaslamu minar riya'i illa siddiqun mboten selamat sangin riya kecuali bener-bener wong sing duwe makom siddiqiyah lah kalau tangklep wong duwe makom siddiqiyah ini ku gampil nama mboten kan wangil lagi wong makom alin luhur nemen makom siddiqiyah orang selamat sangin riya kecuali wong sing keingetan ini karena kita ini setelah sholat setelah nopo mboten sakit kecuali itu muka-muka tapi gusti sholat kita ngotot setelah kosong disakiti mungkin-mungkin jenengan tam
tapi walaupun campur kali perkawis-perkawis si boten sae. Wala tajak lan ojo ninggal siro antata sodako ingyen to sodako siro kula yaumin ing dalem saben-saben dino bisyain kelawan suwici-wici wa ing kola senajan sitik opo iki syain wa bakir bihi lan becik isu-isuan sapa sira bihi kelawan tasadduq fa innal balaa monggo setuhune bala musibah coba iku layak takhotto orang nglangkai opo bala as-sadaqata ing sedekah jadi aja sampai dintene tawas tapi boten sedekah jadi maknane usahakan tiap hari sedekah wa ing qalla senajan gedhe walaupun cara paribasane cuman ngangge jajan setunggal jenengan asal berkat nggih badhe sedekah mboten wonten niku pun jajane sedekah no pokoke aja sampe dina niki lewat tanpa sedekah syukur-syukur na isuk wa bakir bihi sebelum metune serengenge kranten napa sedekah niki tolak balak fa innal baraa la yatakhotos sedekah kula sering matur lan crita teng panjenengan salah setunggalipun amalane guru kawula Asy Muhammad rahimallahu taala niku panjenengane mesti sedekah saderenge metune serengenge saderenge metune serengenge niku mesti sedekah kersane iki kathah iki mboten kenging balak boten kenging balak. Balak itu kan boten cuman musibah sing ketok kados tubruan, kados kobongan boten niku tok. Balak niku kathah termasuk balak sing gedhe atau sing ati. Niki balak sing paling gedhe. Anak nakal balak saestu. Jenengan gadah duwit kuwatah tapi anake nek belus wis gak iso dituturi. Mati nguatos iki gak tau mulai ya napa pikirane jenengan. Enak sing ora duwe dhuwit turu langsung sek nek niku ora iso turu jantung deg-degan selamat mulane balak niku kada termasuk balak yaitu ora gelem ngajine anak-anak gak gelem ngajine di balak bojo rewel men kudu blonjo napa jenenge sing enggal semar-semar niku terus mati ya men kudu blonjo kan mumet jenengan mergawe untuk badhe sithik entek kok ganti nak lepo entek ya bangkrut jadi kan ini ku balak nih sudah kau mawon dia orang keluyuran bu juni pak indah balak layak dah kotos sudah kau kena keluyuran dong kan harus hilang di kau wong dong balak nemen nih nah, mulane balak nih ku gambarannya sakit ada kadai kita butuh jadi bayang mak sudah kau kalau sering matur tinggi nih para santri sampean sing ning pondok tetep kok usaha nang sedekah kobratul isyams walaupun nyuwun sewu dengan permen tuku permen kopi kulsi ada tiap hari dikira kontane satu begitu latihan dan ini tolak nopo bala apa bala jahil hada ngapa lo main kuwi lama ini ku jangan masuk bala niku kemudian ini kata gambarannya kerenten meniko ojo sampai rino lewat tanpa nopo sedekah. Kalau imut ting kitab Idhahi Asrarul Muqarrabin sebagian ulama niku ngendika atau ngelakoni tiap panjenengan yang ada hajat saat dari usaha melangkah atau golek hajati pasti dia baik sudah kosi kerasannya hajati dikabulkan dari Allah Subhanahu Wa Taala kata jenengan kan ada hajat kata kepinginan sebelum usaha sudah kau kirim fa insya Allah makin hajat jenengan makudiyah begitu jadi faedah yang luar biasa ke fa innal bala la yatahutta sadaqah wala tuhayib ini kadang-kadang itu kita ngaji dari guru kata setiap abuya abuya betul nanti dawan ngene-ngene betul tapi amal amal ya santri semurah sedoyo oh nonton nonton itu jadi ilmu sedoyo mah jadi sak tingkai, sak gayane, lungguwe, binarae niku kan pun jadi contoh sedoyo kapan lunggu madep kiblat, saat dulungi subuh pun wungu kadang santrine telat, gak duwe izin begitu dan ini sing kiyaine pun lunggu pun binarae mulai awan pun nyekel Quran santrine lagi tangi ting jeding, saya ngeten-ngeten mawan dan mati niku kabeh, namini pun pelajaran saya awal
lisanul hal afsahu min lisanil maqal wala tukhayyib sa'ilan waqafa bibabi lan ojo nunak nasira nunak naiku gamane ke tuno proke nasira sa'ilan ojo nunak nasira ing wong sing njaluk waqafa kang ngadeg sapa sa'il bibabika ing dalem pintu sira walau antu'tiyahu senajan iku yento maringi sira ing sa'il tamrotan ing kurma siji fama mongkonuli perkara junaha kang sa'anda betamroh fa innahu mongko setuhune sa'il iku hadiyatullahi iku hadiyai Allah ilaika maring sira fa illam tajid mongko lamun ora nemu sira ma ing perkara tu'tihi kang paring sira ima fa ahsin mongko bagusana sira raddahu ing nolak iku sa'il bilayyinin kelawan perkara sing bagus sing alus minal qauli saking pengucap wa jamilin lan perkara sing bagus minal wa'di saking janji. Ngeten menawi panjenengan ketekanan wong sing jaluk ana wong jaluk teng pintu jenengan sanja sedekah pak begitu pun niki ojo sampai sisa il sempun ado-ado teko teng panjenengan ojo sampai kecewa kali jenengan kei wis walaupun cuman jenengan sukani kurma siji tok jadi ojo sampai kiambake wangsul tanpa beda napa-napa. Kalau memang kenyataan dengan boten gadah napa-napa blas, tolak ikan saya. Ojo disentap. Nak saya janji, insya Allah mungkin nak buat wonten kulo paringi jenengan napa gadah nomor telepon napa boten mungkin wonten kulo bel begitu. Nak nyirukan jenengan bikambil jenengan. Jenengan dibutuh napa niki teng toko sebelah kulo wonten jenengan tumpas napa mungkin kulo sing bayar begitu. Niku biasanya ngoten kan sampai sebagian sahabat nggih ketika semerap kanjeng Nabi ngoten niku nak wong jaluk terus kok mentu kok aku sing bayar. Sebagian sahabat niki rontok ya Rasulullah innallaha la yukallifuka mithla hadza. Gusti Allah kan mboten merti-merti jenengan kados ngeten. Nak mboten gadah nggih pun mboten usah wong kok tuku terus dibayar. Bayari kanjeng Nabi pirang daun itu kodok tuko kanjeng Nabi tuko saya itu nah, jadi bukan gada tapi ngomong kalau saya jaluk tukuan kok aku sing bayari masya Allah dan itu al Imam Alas bin Saad salah satu galipun mujtahid mutlak tiang Mesir niki Imam Alas bin Saad modelnya ngoten suge tapi hasil kebunnya lan itu nih bukan ngoten saya tetap kapan nonton tiang jalur kok pasaran duit ke? Niki kengkengan mesin, buat jadi sembayari. Atau ibu melihat saya utang buat tiga uang niku. Dan niki nak ono uang sing jalur tinggi di pintu panjenengan, ojo disentak, ojo ditolak, ke ono walaupun kormosi cidok. Ingat dawai kami Nabi, ittaqunnar walau bisyirki tamrotin. Subhanallah, ittaqunnar. Maknanya nopo? Ayo awakmu iki lho jogon saking rokok. Nggih, jogon saking rokok ya apa carane ben selamat saking rokok? Dengan cara apa? Dengan cara sedekah walaupun sedekah ngangge separone kurma. Kurma setunggal jenengan keranten boten gadah dicuil sing sepalih jenengan sing sedekah ngangge sepalih. Niki saged dadi nawi kaya pangreksa saking rokok. Nah semerap ngeten iki disinten sing boten tadi semangat. Separo kurma dadi ana selamat masya Allah niki sing kita golek apa ana kira-kira wong mukmin sing wani mlebu neraka. Dan niki wonten kesempatan. Wo, saestu niki. Boten kok napa. Niki cara samake napa jadi rego larang terus diduno wonten pro. Oh Allah, ten pro. Separo kurma wis dadi wikayah minan nar. Kalau ada baju sampai jenengan merasa aduh isin aku sudah aku separuh toh, betul saya isin. Sobong ngerti ditompok oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Lan sering kula aturaken kalau winginane pas ngaos. Jadi Said Al Haddad ridone Allah Taala niku sing kathah tinggine amal sing jenengan sepelekno. Ya iki sing jenengan mboten mikir begitu. Mergi ini bener-bener nopo sopo ah hati ini separuh tok. Ono pokok kon ngekei ngeten iki wong sing jaluk. Iku mergane hadiah saking Allah Taala. Isu-isu wis ana wong sing jaluk itu hadiah sing nekakno Gusti Allah Taala. Jenengan maringi ganjaran. Jenengan maringi insyaallah dadekno selamat. Iki berarti marane kan hadiah. Sedangkan wong sing jaluk alhamdulillah ahlan wa sahlan wa marhaban. Ngapunten kadae sampeyan. Bismillah. Mungkin-mungkin mau diterapi lo kata orang kok teko meneh. Kayak sapu lo. Ampun ya, Masya Allah. Memang kita lagi sering dicoba oleh Allah Ta'ala. Ngoten ya. Nyuwun sewu kadang-kadang ini ku ngoten dhewe. Jadi sering tenun, kadang nuwune pun tentu akan minta sekian, kadang jenengan mboten giat begitu. Dan cobaan kayak ngoten niku, wonten contoh nih, teng hadis, Riyadu Solihin. Jadi wonten cerita wonten tiang akro, wonten tiang abros, wonten tiang akma. Ana sing bodak, ana sing napa namanya? Belangge baros, wonten sing buta. Niki dirawuhi malaikat. Sing cerita dirawuhi satu-satu, jadi kepinginane orang buta, kepinginane orang buta, mun sedoyo mun dadine akhire balik kabeh sae, langsung ke kabeh dikai wedhus dikai niki. Akhirnya para murid dan tiang suki di para meneh. Malaikatnya mendo meneh. Jalu tiba itu ditolak, niki ditolak, siksi tak tak niki semua orang. Subhanallah. Dan waktu itu memang kadang cobaan saya Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah jenengan diberi anugerah kali Allah Rukimal, kadang Allah Taala nekat nawang utai malaikat. Wallahu a'lam. Akhirnya pun nyuwun pura-pura. Mulane ojo tipun sentak dikei walau antuk tiabu tamrotan. Nah mboten wonten dijanji atau ditolak kanthi sae. Wa idza aqbaita lan nalikane paring sira miskinan. Den mboten wonten nggih tiyang kados kanjeng Nabi itu enggak ada. Kanjeng Nabi disuwuni sinuwun dikei wedhus pinten 100. 100 wedhus. Mesti saya dengan tangkut si tora dari biru saya ini satu sebelas. Lu jalur mana dia ni? Paringi mana? Satu sebelas. Nyuwun mana? Paringi mana? Satu sebelas. Sinti paringi kan Nabi suwita sampai rambila sampai Syekh Mughla bae. Niku ngumpulakan risalah hadis-hadis sing jelasno kan Nabi nyukani satu-satu utai 60-60. Ngatus pinten tiang dikumpul lah. Sampai tiang niki wangsul dan pemain kondo-kondo-kondone ayo masuk Islam kabe aslimu fa inna Muhammadan yukti atau aman layak syafaqah. Pergane Muhammad iku ngekei. Nak ngekei koyo ngekei ni wong sing ora kuwatir fakir. Lho kan di Nabi nalikane paring niku bar-bar telas meneh lho nggih. Tau ora asli ora kok tersimpen mboten. Pernah kan di Nabi niku ngendung-ngendung emas niku kon mek dhewe saestu. Emas dibeber mek di Sayyidina Abbas pamane Kanjeng Nabi. Karena terkian baik waktu perang Badr ngetok novi tak kata nak gusi Allah, nak gusi akil, nak gusi niki, mak mas kata sampai Sayyidina Abbas niki badan kuat ngangkat semati, banget kata isi diangkat. Nyuwun tolong ngaji Nabi, kak rasa ngaji Nabi ni wangi, walaupun paman itu ngangkat tahan. Jadi ngangkat badan kuat, kilongi, nampak kuat ngangkat. Ayo, bayang no, niki pinter gilo, giro-giro. Sampai Sayyidina Abbas badan kuat ngangkat, padahal wongi kuat digagah di dua. Saya itu diceritakan nanti setunggalipun riwayat Sayyidina Abbas ini ku banget duri sampai ketika estrinya di unto unto ini ngantin ini ku nak ngerasa akan nyium estrinya betul usah unto ini digenggen dodok atau nopo lungguh betul ada cukup ngantin ngantin dong subhanallah ini ku banget duri kok gede duur kuat yang harap tapi ngantos mendet emas nampak betul buruan aku betul giar ngangkat subhanallah telas. Pernah kanjeng Nabi sholat, bar sholat assalamualaikum pun langsung kanjeng Nabi ngadek. Ngadek ini langsung lebih dalam, buatan pikiran, buatan apa. Tiba itu kan sedih lu, medaman ya. Kanjeng Nabi dawan mereka ini imut ono mas kedik sing direng dibagi. Aku gak seneng nak sampai pas-pasan iki nginep no omahku begitu. Jadi langsung, sampai pikiran mohon tinggal sih. Mereka ini kuatuh sedikit ikut lali menang nginep nih. Subhanallah, jadi sering ikutan tindum teko niku sing ditirukan oleh para ulama, para ulama, para awliya. Al Imam Syafi'i radhiyallahu taala an tauqim yaman, tuk rezeki sampirang-pirang.
lama yadkhul Makkah, tere mlebu Makkah, Imam Syafi'i niki mun telas, diam do teko jindungi kabeh. Telas mundas. Subhanallah. Pendengar Syekh Amin Qurdi rahimallahu taala sing aran ditadabiril qulub nalikane badhe di Makkah badhe haji. Lan niki critane ulama kabeh, wali kabeh. Subhanallah, tengene safinah teng prau mun jindung. Sampai ono turan aku sungkan ape medhayoh teng Gusti Allah. Wong haji itu kan tamune sinten? Masa aku sing nggo sangu medhayoh Gusti Allah. Dikena ape? Dadi mlebu Mekah gak apa-apa niki pun wong tamune Gusti Allah kok gowo-gowo gak pantas temen to. Begitu koyo ora percaya nek ape dihormati gale sinten? Gusti Allah. Nah kula jenengan kan mboten mikir nggowo duwe biro iki. Urung-urung si program gak ape mangane iki begini. Kayata niki berarti kaya dene mampir sama wal arab. Niki kita cerita ulama biyen sinten kertos kita to barokah lan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Qala wa idza a'taita lam nalikani parim sira miskinan ing wong miskin. Syai'an ing suwi-wiji. Fa azhir mongko martelakno sira lahu maring miskin al bisra ing bunga wal bashasha talan ajir. Wastashir lan rasa sira fi nafsika ing dalam awak sira anna lahu ing satuhune iku gedwe miskin al minnata jasa alaika ing atase sira likabulihi krana nrimane iku miskin mingka saking sira aradon ing bundo yasiron kang saidik hasolakan hasil laka gedwe sira bisababihi kelawan sebab iku aradon yasir minas sawabi saking ganjaran opo hadzun bagian lau ana baiku jenenge badalta kang lamun paring sira adunya ing dunya bihadafiriha kalawan sekabehane adunya fi muqabilihi ing dalem bandingane iku hadzun minas sawab lakunta mongko nyektine ana sira iku rabihan wong sing tadi ngeten iki nek jenengan maringi teng tiyang miskin buat rupi duit buat rupi beras iku kudu jenengan raine sing ajer. Aja sampai perenut okay? Sing ajer ngetokno seneng lan jenengan kedah merasa sing duwe jasa niki wong fakire mboten kok jenengan. Jadi wong fakir nopo sedekah jenengan iku jangan sampai jenengan merasa jasaku gedhe karo wong iki jangan. Tapi justru wong-wong fakir sing duwe jasa teman jenengan. Mergane nopo? Mereka ini gara-gara wong fakir nompo sedekah jenengan, jenengan tuk ganjaran. Sing ganjaran ini umpama mbok banding no kali donya sak isine. Oh niku terus jenengan nopo-nopo iki. Cara jenengan nggih untuk ganjaran niku bentuk ganjaran niku nampak nyerah no donya sak isine niki jenengan sing untung. Ayo dugi nggih. Jenengan sedekah gede. Ganjaran ya Allah teng surga luar biasa. Lah nek urusan surga hatta jenengan duwe donya kabeh, jenengan purah wis demi niki ganjaran teng ngene jannah. Oh berarti mesti jenengan. Mulane ketika wonten tiyang miskin jenengan paringi niku aja sampai jenengan merasa yang punya jasa panjenengan. Tapi kudu merasa alhamdulillah jenengan kok purun nabi sedekah kula niki sing garai untuk ganja ganjaran lho begitu. Aja kok abus. Al Imam Syahrani di kitab Al Uhudul Muhammadiyah bahas masalah niki ngene. Ketika wonten tiyang ketekanan wong sing dalu pertama Aceh. Ketekanan kedua ajare berkurang. Ketekanan ketiga ajare hilang. Ketekanan keempat nambah merenggut. Ini alamat tiang boten sae. Jenengan tinggal di Al-Qudus Muhammadiyah. Berarti nopo kiam bae boten ngerti tinggine kadare ganjaran indallah subhanahu wa taala. Temeriki boten masalah gede ingkang perlu kita terangkan. Wong jaluk itu kan gak kenek. Nak panjen duwe kadar kecukupan untuk satu hari satu malam. Wonten khilaf ya ni bainul fuqaha. Dan terus piye iki jaluke hukume kene? Tapi apa tetep kita ngekei? Kalau kita lihat dawuhipun Said Al-Haddad teng Nasoel lan lintu-lintune. Niki nak cara Said Al-Haddad enggak ada istilah ngasih yang haram itu enggak ada. Jadi walaupun sing jaluk niki jelas duwe, niki tetep kita dikengengake. Iku nak cara madhabi sinten Sayyid Al-Haddad. Tapi nak tengini sebagian kitab kados tengini Syarah Sunan Abi Dawud karanganipun Imam Syawal Syekh Ahmad As-Saharufuri
kitab Badrul Majhul syarah Sunan Abi Dawud nalika nyarai hadis iki wonten tiang jaluk kali kanjeng Nabi terus takok iku di opo utus e gadah gelas kali nopo karo kanjeng Nabi kore ini didol kali kanjeng Nabi duwe dibagi ya kanggo mangan iki tuh kok alat era wis kaco balik ini 15 dino to kira kali golek kayu wonten tuki beto kayu wis didol nah iki luwih apik tinimbang kowe jaluk. Ketika jelas akhir hadis niku dawuh Syekh Ahmad As-Saharawi berarti jaluk bagi yang sing gadah kadar kecukupan yaum wa lailah hukumipun haram dan yang ngasih juga gak boleh karena ten i'anah alal maksiat dawuh kaya macam. Jadi sing ngasih niku lho mboten sah. Mergane nulung ten kemaksiatan. Jadi khulasatul kalam ngewahi wong jaluk sing kiapa empun gadah kadar satu hari satu malam niki wonten khilaf. Wonten sing ngengengaken, wonten sing boten ngengengaken. Nak delok zahir dawuh Syekh Al-Haddad tetep hukumnya kenging, jadi gak ada istilah ngekei haram. Kecuali mungkin jenengan semerap, semerap nyuwun sewu. Niki nak jenengan kei tiga minum-minuman atau tiga mabuk-mabukan, hadza al-ahsan gak usah digawe. Apa meneh kalau pemerintah pun netepaken tenggine tulisan jangan ngasih fulan atau fulan atau fulan begitu kan wonten kadang teng lampu merah nego nego sing saya mboten usah dikeki kranten pemerintah melarang kita niki kudu taat teng ulil amri dan itu untuk maslahat ben mboten ganggu teng kene jalan atau kadang misalnya teng tengah embong ganggu jalan nego sing langkung saya mboten usah dipun paringi kranten niku ganggu padha karo bantu kita dikeki terus ngeten terus kelakuane ya mboten enak lho begitu. Mulanya istilahipun kita harus tahu. Nah, ngekei kok tiga mabu-mabuan atau tiga itu kok ayam tidur. Ya, ojo. Kalau wabat warah dalam teman-teman tumut kau apa anna lukumata setulis satu puluhan. Subhanallah, satu puluhan al-wahidat akan siji. Iku yasiru dati apa thawabuha kanjarani lukmah wahidah inda Allah. A'zoma ikun wa agung min jabali Uhudin terimbang gunung Uhud. Dengan nyukani daharan tiang. Mboten usah sak piring, sak puluhan tok, iku sak puluhan kok ganjarane luwih gedhe tinimbang Jabal Uhud. Nah, ngeweki mangan wong 350. Sak piring mboten cuma sak puluhan satu piring iki. Allah, perang Uhud niki kira-kira nggih, saestu. Ane kebiasaan yang seperti ini jangan sampai ditinggal. Niki kebiasaan sangat sae. Tingine sedukalipun hadis dipun terangaken, sahabat kanjeng Nabi ketika kumpul kalih kanjeng Nabi niki la yufarikuna illa bidawake mboten ninggal majlis kecuali dahar kriyen begitu. Mulane nyukani dahar niki termasuk keutamaan yang luar biasa penyebab tinggine dukhulil jannah sak puluhan lebih azam dari Jabal Uhud. Wallahu taala alam bisawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النسوح اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم خذ بأيدينا لما فيه رضاك وتقواك اللهم إنا نسألك حسن الأحلام ونعوذ بك يا الله من سوء الأحلام ومن منكرات الأحلام اللهم إنا نسألك يا الله الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة